Bonceng siro. Apa? Bisa tekan luar negeri pura. Kok tekan ling luar negeri? Heeh. Anang luar negeri ak ngopo? Hah? Anang luar negeri ak ngopo? Jauh ke telik bapak. Telek bapak. Heeh. Bapake sapa? Bapak nyong. Bapak Eriko sapa? Pak Petro Warno. Karo sapa telek sapa meneng? Bonceng karo siro. Bonceng nganggo apa? Honda. Anang endi sih? Wong wis mati. Urip meneh kok mati. Ayo telek nang kuburan wae yo tak dudui. Hah? Tiliki nang kuburane yo. Ekah. Lah wong nang kuburan no le turu. Atelek ora. Engko tak jujukno. Lali po. Oh, urip meneh kok. Urip meneh. Kapan urip meneh? Ojo ngalamun. Ndelokke apa sih? Hei. Ndelokke apa? Sengenge. Sengenge ndene sengenge dhuwur ana sengenge kok. Allah ngono. Hei. Dikir. Akeh dikir yo. Dikir apa? Mbok dikir apa? Ya Allah ngono.